Panggah mundur sedulur, ngetem ya waktu belah pokoknya ngene. Butem nomor pira iki, tapi ora bakalan mundur. Arep sampai jam pira ya tak kenteni. Soale urgen bolo. Padahal mobil wis akeh kaya ngono. Nek dipikir-pikir ya kesel. Waktune hilang gunung kutok. Tapi apalah daya, kekuatannya mung semene. Biasa balungan cilik ngode apa bae ya dilakoni, ngetem ya tak lakoni. Janjane dadi wong lanang kurang apa ngono. Watu petintene apa maning bojo, wis lebih-lebih tintene. Sing penting tenang karo kalem polo, aja panik.